Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, ayo ndedonga dhisik sadurunge mulai pelajaran. Muga-muga Gusti Allah gampang ke ilmu sing awake dhewe goleki dina iki kanthi donga iki. Donga mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Robbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni minas sholihin. Amin amin ya robbal alamin. Donga rampung. Ayo bocah-bocah, awake dhewe sinau pelajaran bahasa Jawa kelas 8, materi dina iki judule layang ulem. Layang ulem artine surat undangan. Yuk, delok slide terus e. Ah, sinau bareng Bu Elis ngono ya bocah-bocah ya. Kompetensi dasar. Maksudnya kompetensi dasar iki kemampuan dasar sing kudu kok duweni nalika pembelajaran iki engko wis rampung. Dadine awakmu iki engko kudu iso iki. 3.4 maksudnya pengetahuan. Memahami struktur teks, unsur kebahasaan dalam menulis berbagai jenis surat, iklan, dan reklame sesuai dengan konteks. Konteks maksudnya lingkungan kedadian, maksudnya ngoten. 4.4 keterampilan, maksudnya ini keterampilan. Menulis berbagai jenis surat, iklan, dan reklame sesuai dengan kaidah dan konteks. 3.4.1 mengidentifikasi struktur teks surat pribadi. 3.4.1 menulis surat pribadi. Yuk didelok slide terus e. Nah, iki cah layang ulem. Layang ulem kuwi apa to? Nah, nek kono wis ditulis, layang ulem podo karo surat undangan. Surat undangan yaiku sakrupane layang utawa surat, sakrupane layang undangane wong kang lagi duwe gawe utawa duwe hajatan. Diarani layang utawa surat undangan, layang ulem utawa surat undangan. Lah bentuk hajatan iku iso bentuk mantu, manten maksudnya khitanan utawa ambal warso ngono artine ulang tahun ngono. Yuk slide terus e. Iki lho cah, ciri-cirine layang ulem, ciri-cirine surat undangan. Ciri-ciri layang ulem enek rong lembar. Dadine lembar sing sebelah kiwa kambek lembar sing sebelah tengen, enek rong lembar. Nah, lembar sing pertama. Yuk. Lembar sing pertama. Iki ta, lembar sing pertama iki isine pambuka sing nek nggone pambuka paling dhuwur dhewe kuwi unine mamuji marang Gusti Allah. Engko lek iki rampung ditayangke awakmu arepe ditampilke bentuk nyata layang ulem kuwi piye. Dadi iki mek nggon jelasne dhisik supaya awakmu paham. Engko lek wis mirsani sak asline, wo maksude ngene ngono. Jadi bagian sing
Dhisik sing kawitan mamuji marang Gusti Allah. Nomor loro nyebutke asmani manten, wong tuane manten lan keterangan wektu akad nikahe. Kuwi manggon nek nggone halaman sing pertama. Terus sing nek nggone halaman sing kedua. Dadi niku lek dibuka maksudnya halaman kiwa ambek halaman tengen. Engko halaman sing sisihe unine ngene. Ah, sing lembar nomor loro. Siji pambuka, nomor loro keterangan waktu. Waktunya apa? Waktu undangane tamu kuwi. Waktu, tanggal, waktu, hari, maksudnya hari kuwi dina, terus panggonane ngono. Nomor telu, pangajab ucapan nyuwun dongane pangestu para undangan. Jadi nyuwun dongane pangestune wong-wong sing diundang iku. Sing nomor papat, ucapan matur nuwun atas pangestune para rawuh utawi para tamu, mengucapkan terima kasih atas kehadiran undangan dan para tamu yang mau datang. Maksudnya ngono. Terus sing nomor limo, asmane sing kagungan gawe, asmane sing kagungan hajatan, asmane sing duwe ewoh. Nah, maksudnya ngono, asmane sing kagungan gawe. Sing nomor enam, asmo utawa julukane temanten kalih. Umpamane jenenge Raden Ajeng Utama ditulis Utama ngono tok. Kan julukane tok sing ditimbali. Ngoten nggih? Yo selai terus e. Nah, iki bentuk undangane. Maha suci Allah ingkang sampun dadosaken makhluk kanthi pasang pinasangan, berpasang-pasangan maksudnya ngono. Ya Allah, mugiyo panjenengan ijabahi putra-putri kula ingkang asma Guntur Utama SE, putrane Bapak Haji Sunarko lan Ibu Ulul Azmiati. Kalian, maksudnya kalian iki asmane cewek, asmane sing putri kuwi manggon nek nggone ngisore. Erawati Dwi Utami SPD. Putrinipun Bapak Haji Ahmad Santoso lan Ibu Sakinah Rahmi. Ngisore iki nuduhke wektu utawa tanggal akad nikahe. Dinten Sabtu, koma. Tak baleni neh. Koma 25 Juli 2020. Tabuh kuwi artine pukul utawa waktu jam 8 WIB waktu Indonesia Barat. Manggen wonten dalemipun temanten putri Perum Pondok Palem Indah, Kafling 27 Sidoarjo Jawa Timur. Nek nggone tampilan slide iki enek angka 1. Lah angka 1 kuwi nuduhne undangan iki manggon ana lembaran sing nomor 1. Saiki slide sing teruse. Yuk, slide teruse. Nuduhke lembaran sing nomor loro. Dadine layang ulem kuwi enek rong lembar, sisih kiwa kambek sisih tengen. Iki sing sisih tengen. Dhuwur dhewe unine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanti ngucapaken puji syukur lan nyuwun ridho saha rahmating Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kawula badhe ngawontenaken adicara mantu putra-putri kula dinten
garis miring tanggal 26 Juli 2015. Tabuh, maksudnya tabuh kuwi wektu. No, manggen ing Gedung Graha Bhayangkara, Universitas Bhayangkara, Jalan Ahmad Yani, Surabaya. Mujudaken sawijining panghargaan lan kebahagiaan tumrap kawula bilih bapak utawi ibu lan sederek sedaya kersa rawuh paring. Paring napa? Paring donga pangestu kangge temanten kekalih. Awet salah kamar saking rawuh saha donga pangestinipun panjenengan. Basa Jawa sik ngono kuwi. Pangestinipun panjenengan iki kene. Kawula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Nah, nek paling ngisor enek tulisane Bapak Haji Sunarko. Kuwi maksude romone utama, bapake utama. Terus nek nggone sisih Bapak Haji Ahmad Santoso. Terus niku maksude romone utami, bapake utami. Ngono. Dadi layang ulem kuwi enek rong lembar sisih kiwa karo sisih tengen. Layang ulem kuwi layang undangan. Yuk, slide terus e. Nah, saiki awake dhewe iso mirsani video. Nek kene iki engko enek tulisan piweling. Piweling kuwi artine nasehat. Nasehat apa sing bisa dijupuk nek nggone video iki ngono. Dadine video iki engko enek lagune sing lagune kuwi nganggo basa Jawa, awakmu iso njupuk. Njupuk piweling, njupuk amanat, njupuk maksud. Maksud apa sing nek nggone video iki. Ayo dirungokne bareng. Nah, Seman Persani cah putrane kuwatah kabeh songo. Jaman rekoso urip pancen angel putune ra usah ngomel ati kudu tentrem gawe karo seneng ulat aja beteng nek dikongkon yo sing dalam rekoso budidaya ku suaranya tidak kedengeran pada pengen urip mulya kawitan rekoso pancen nyoto sing suarane dereng sampai teko kono cah.
Ayo suarane sapa sing urung apa jenenge nyampe teko nggone kono? Ampun Bu, sudah. Ampun. Alhamdulillahirabbil alamin. Berarti sing suarane iku mang urung nyampe teko kono kira-kira sampean lali urung ditutul mic-e kono. Ngono. Disetane apa piye lagune sing terakhir? Nggih. Bu. Lagune kemawon, Mas. Nggih, Bu. Mas Win. Kedengeran ya, Bu. Heeh. Lagune kemawon nggih sing terakhir nggih. Heeh. Nggih. Lagune sing terakhir mong lo video sing. Judulnya Jopo Dinalongso. Nek gone Mbah Google. Nah, sampean enteni sedhiluk kira-kira antawis 1,5 menit durasine lagu kuwi. Nah, engko muni engko. Sing iki yuk. Nah, monggo Mas Wil diklik. Ngono bocah-bocah ya, maksudte nek nggone video iku mang enek nasehat, enek piweling, enek amanat sing bisa dijupuk saka lagu lan saka video iku. Awake dhewe kudu kuat menghadapi kenyataan, awake dhewe kudu sabar, awake dhewe kudu bisa menjalani kehidupan dengan penuh semangat. Muga-muga
apa sing tak sampeke iki nggawa manfaat akeh nyanggone awake dhewe kabeh. Cekap semanten, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin.